membela ning kebenaran ning kebenaran membela ning kebecikan wis dirima kegawa mati ada kang kegawa minggat rela mati korban jiwa nok sulis wong daya sareng Mama Rio sareng Mimi Yame geding wong Cirebon aja bos sambat bayang saking Cirebon sareng Aa Cidin sing duwe sambel ijo aja sambat kan yaya turu enak turu lali iki Mas kiambe minangkani bos es krim Bapak Titi Dewe sing bakal ambiro ngamuk Cirebon bakal tukulakan gelagah lawan alang-alangnya sareng bos Taiwane Ciriwanti pada diri ketulis kegabujan Mama Rio sareng Mimi Yame geding sareng bos sayang sing duwe Cirebon sareng Aa Cidin ajalani selawase kembang ireng ning rerangken melu nyawang sing kadoan melu nyawang sing kadoan senajan dilali-lali bisa kacang dawa wite agung yen balik melelentangan yen balik melelentangan senajan raga paangkeng batine si kaya barengan batine si kaya barengan di peling wadato ya saumur kula welasi saumur kula entosi wis sirik kegawa mati ada kang kegawa minggat ada teh kegawa minggat rela mati korban jiwa membela ning kebenaran pantang mundur membela ning kebenaran minangkane Mama Panitia uyut saiman sareng Mama Panitia muda sareng Mama Panitia tua eman lan sayang Mama Panitia aja lo digawe nglamun ora bakal lali ora bakal sirna selawase kembang ireng ning relangke melu nyawang sing kadoan
masih kadoan. Ora bakal lali, ora bakal lali Mas Lawati. Mama tuan rumah minangkane mama panitia dewe. Nok sula sing doe dayak sareng mama Rio sareng bos bayam Cirebon. Ajibit minangkane ajibit sing duwe sapelito. Sareng Aadana minangkane bos Dona bos Estrinde. Karukir gambar waktu pelan pisan kaya mama panitia najan salah tetep ingatku diri wansi baca diri kekawan janji ketulis kekawan datang ke kawan rela mati korban membela ning kebenaran membela ning kebetulan ematan saya Wanci baca diri ketulis kekawan janji ketulis kekawan janji mama panitia ketulis kekawan janji minangkane mama panitia tua sareng mama panitia muda sing hormati bos bayem minangkane sing duwe Cirebon dewe sareng bos Donald bos es krim dewe aja lali selawase minangkane Mas Donald bos es krim dewe jagat jembar kaya sintrung amun-amun kaya jagat melu nangisi kaya jagat melu nangisi kaya melu bela sungkawa kaya melu bela sungkawa bela sungkawa wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara wong bener pasti ketenger wong bener pasti ketenger cirine kegawa mati adatkan kegawa minggat adatkan kegawa minggat
bisa ngucap Kumrotening jagat kebiarening kilat bumi gonjang gantung ketulis kekawan janji ketulis kekawan janji kaya ora ilok lan ora prantinen temut panggonane aku nganti sekjen pribawana sekejap li bisa ngucap li bisa ngucap sing lagi tak rasakna marang aku Raksapati awak nganti pada gatul mataku tak kepunangun ciri kang kegawa mati ada kang kegawa mingga nyawang bangsane aku pating jerit pating glembor sesambat adu lara kelawan pati sekejap li bisa ngucap li bisa ngucap panggonan aku lirkadia badra erawa yen badra araneng bulet erawa tegesening mendung kacang dawa wite aku yen balik mah lelen tangan kaya bulan menutup kena mendung nganti surem pribawana welan pisan kaya kaca wong bener mah pasti keteng doli arep tengarabak arep ana kedadian apa marang panggonane aku diri wanci baca-baca diri biar ning pamore iki tejo nganti sorot socaning beda tapi yen dudu watu dudu kayu gelang alimung yang driji
saumur mah kula welas melainkan bangsa ni manusia sing sengaja pengen melebu marang panggonan aku. Ya manusia yen estu tujuane sira becik bakal tinemu dalane mulia nanging sebaliknya pasti kedenger pasti kedenger yen tujuane sira ala dalane pasti dalane pati sing bakal tunu iba marang sira. minangkane Mamae Wisnu wong Karanganyar emadan saya Mamae Wisnu sareng Nokrini sing duwe Karanganyar Mamae Wisnu sareng Nokrini Keding sing duwe Karanganyar aja lali selawase sarana kuning kembange demene kepatiwasa sayang pisan nakalan ora bisa sayang pisan nakalan ora bisa dong senajan raga paangga nanging batin tetep baik kelingan najan katon alaning rupane becik pisan ning atine gawe kelingan bae selawase pantes luwes disawang saminggo masih kelingan saminggo masih kelingan masih kelingan suling dami pandan surya mampanane wis suka kelawan terima Mama panitia sareng Mama Wisnu yang Keding boten kantun sareng Nokrini minangkane sing duwe Karanganyar dhewe Mama panitia mangka boten ayun-ayun saumur kula welasi saumur kula entene saumur kula welasi kula welasi
Ya Allah Gusti Pangeran, musibah apa kini Gusti sing menimpa ana ning rakyat Cirebon ning waktu saat saiki. Jaring basane ngejerit maratan langit ngujiak marataning jagat. Sambate aduh lara kelawan pati. Kaya rasa ngenes ning sajeroning batin ning waktu saat saiki. Lamun toh wis nyawang rakyat Cirebon ning waktu saat saiki lagi hancur porak-poranda. Ilah kejaba ulah perbuatan yang manusia kaya dene jaka supetak jaka petak Patra wisana rame kuning kembang demane kepat dewasa sayang pisan ngakalane ora bisa sayang pisan ngakalane ora bisa senajan dilali-lali ku bisa lali sareng mimi Wisnu keding sareng noprini eman sayang masalah jaka supatak kaya sengaja pisan gawe geger gawe huru hara ananing bumi Cirebon. Apa maning bejane kaya dene jaka petak nangtang ning Rama Guru Sunan Gunung Jati. Sedijaya apa awakmu jaka petak? Apakah awakmu orang aweruhi? Sapa kang saestune kaya dene Sunan Gunung Jati. Sedurunge sira kepengen ngadepi kaya dene Rama Guru ge adepana isun magelung sakti. Isun sing bakal dadi rajek penghalang, bakal dadi tedeng ngaling-aling yen awakmu kepengen gawe huru hara ning wilayah Cirebon. godhong murak sing ngepange gawe pisan gagas ning pikiran gawe pisan gagas ning ati ning sapa sunitip diri ning sapa senyang sangaken rati badan siji dadi teman susah ngati dadi teman susah Senajala cilik ning lara gedene ning pati, apapun sing dadi halangan lan resikone bakal tak adepi maring isu.
Jaka Supeda, apakah awakmu orang deleng? Pilar-pilar kekuatan wong Cirebon, para santri elang lan pinangeran, sing bakal tandang grayang ngadepi awakmu Jaka Supeda. Mula ing semono dirine isun magelung sakti, sengaja diperintah ning Rama Guru kokon tandang grayang ngadepi Jaka Supeda. Ayam nirang sepetarangan ketemu bareng arang-arangan, ketemu bareng arang-arangan, ketemu bareng arangan, Ya Allah Gusti Pangeran, oleh sejen temen gini alas. Allah Akbar. Oh. Apa ini Gusti? Ya Allah Gusti Pangeran, hari kita kulap-lapan beli wawong edan apa tak ini? Laja sembarangan mas ngarani kita wong edan. Bisa ngomong ya? Lah Ya toli diarani wong bener masa iya kelambine beli cetak kaya konon. asale kurang bahan mas. Kurang bahan. Iya. Yang bu kurang bahan bu bahane. Sing arane alas ki pirang-pirang godong, pirang-pirang wiwitan. Ya gawe ora sing godong. Kuatir godongnya ana ulere kone gatel. Iya bener ya rimonone mah. Sing arane godong kadang ana ulere. Mas. Nun. Toli sampean ning kene ki lagi apa mas? Isun. Iya. Jare dewek malah lagi ngolati wong isun. Bakal ngolati wong aja ning alas mas, bakal ning alas genahe satoan. Oh iya ya. Ya rim mulane isun iki manjing ning alas jare dewek mabuk menawa. Wong sing tak gulati ning isun iki manjing ning alas kien. Waduh, salah alamat mas. Oh salah alamat. Iya, Alamat palsu. alamat palsu bakal ngulati wong mana kan ning kota-kota ning pasar-pasar. Ya soten ari kune wong penting mah ya anae ning kota. Ari kin mah wong gawe huru hara ya pasti melayune mengalas. Waduh, bakal melayu neng mengalas anak kita mas tenang. Mana sira? Iya, bakal kita mau rado-rado ning alas mas. Indane sirane gelem rewang gawe konon karo isun. Asal ana sarate. Ana sarate. Ya iya ana meranak kudu ana mrenene. Ya bener hari monone. Jadi sirane anam rana anam rene konon. Ya iya mas. Pada-padane gelem dikongkon sirane njaluk apa indane? Ateren yuk. Anter. Iya. Anter mendi. Ning kono lu ning cangkingan. Loh ilo ning cangkingan. Anu loro sumbangan. Beli. Loro beras. Ora. Loro wong tandur. Ora kok. Terus loro apa? Luru rangda bapuk Loh mas. ilo. Aja ada ning cangkingan. Ah? Ning kene gak pirang-pirang randa bapuk. Mong ning kene maisin ah. Isin. Iya. Pengen ning cangkingan. Pengen ning cangkingan. Tuli apa bedanya si wong cangkingan karo wong kene kok sampai Ya dibedakan sejen na? mas. Apa sing dadi Hari ning sejen? kana mah ana hiburane. Ana hiburan. Iya. Apa indan hiburane? Aduh sing dipencet-pencet ka mas. Oh. Anu piano, Duduk. anu kuan mixer sound. Beli. Tuli apa anak kudu sing pencet-pencet. Anu kasing nembang-nembang anggo mik karomean kah? Karomean dasira pita. Apa sih? Karaokean. Iya mengkonon blokeanku. Oh, tadi sirane
pengen sing anak karo kene. Iya pengen sing bloke-bloke mas. Waduh, ya. Wong kaya konon gak ana kepengenane kedik. Wis gak aja ganggu. Gelem beli nganter kita. Isine Baka- lagi repot. Bakal beli gelem kurang anyar ki. Kurang anyar. Nah iya kurang ajar sira kakek Oh. dingkir sing kene. Jadi sira dadi rajik penghalang konon. Hei. Lamun sira dadi rajik penghalang, bungan tak gulet maring isun sira. Ayo minggir sira. Kurang aja. Cuma melotot matane bae. Yen sira beli gelem seminggir iki bongkan tak sabet kelawan sorbane maglung sakti bakal dadi apa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iki mena tak sandak sih. Iya. Ya Allah Gusti Pangeran. Mamboe bacin temen Allah. Paingan mambune bacin, mambu bakaran boleh. Nyata-nyatane mayit sing teka ana ning ngadepane isun. Isun. Aduh kok sih merinding temennya. Ya Allah Gusti Pangeran. Jaluk perlindungan ya Allah. Gawe apa sih Isun yang kene hanya sekadar numpang lewat. Wahai bangsa yang siluman. Tulung anak kita mas. Apa sira ngomong? Jaluk tulung. Tulung anak kita. Jaluk tulung. Sebabnya kita mati durung sampurna mas. Ya Allah Gusti Pangeran. Dadi sira nampakaken wujud anane ngadepane isun magelung sakti. Nyata-nyatane sira iki uripe ora sempurna konon. Asale lagi urip ning dunya ilok ngutangaken. Ilok Ilok ngut- mrentenaken. Heeh. Mulane kita mati ora sampurna mas. Wahai bangsa yang siluman. Mulane sing arane manusia kudu hati-hati. Lambe ora bebalung ilat ora wewengkon. Iya Selagi kita manusia beli bisa awe baik, awe luhur kelawan tangga batur aja gawe lara aja gawe cilaka. Mulane ya kaya kenen uripe sira beli diterima ning Gusti Kang Maha Kuasa. asale kaya konon. Jadi pengen apa sekian sirane wahai pocong? Sempurnakaken kita mas. Jaluk disempurnakaken. Yang sira pengen jaluk disempurnakaken tak turuti maling isun. Cuma isun jaluk siji syaratnya. Apa syaratnya mas? Sira kudu nerima, kudu ikhlas kelawan apa sing dadi takdire ning sira. Mengko tak sempurnakaken maring pribadine isun. Ya wis gagian mas wis ora tahan mas. Yen ugane sing kaya konon tak sempurnakaken maring isun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anak-anak baik, ya Allah Gusti Pangeran. Pantesan nampakaken diri. Nyata-nyatane. Oh, ya Allah. Muncul pocong ngilang ganti satuan tengkiruk lan tengkorak. Aja sembarangan ngarani kita tengkiruk tengkorak priwene. Baka tengkiruk kubas sing wadon. Baka wong lanang ngarane tengkorak. Ari sira lanang tawadon gini. Lanang karo wadon. Iya ya bener isun ngomong. Kalesan laka dagingnya. Mambune ko si blenak lirka dia kungkuman pring. Ayo gamana gaminggir siraku. Aja rewel. Bagian kita kaya kenen gamas anak asale kita kaya kenen. Anak asale. Iya. Tentunya anak akibat ya tentunya anak asale.
Apa bisa sira kaya kenen? Lagi urip ning dunyane ilok demeni rabine yang batur. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mau ngutang-ngutang akan gak direntenir matine ora diterima. Kiyen dagingnya dikukut kari balungnya bae gara-gara demeni jodoh neng batur konon. Iya, ilok demeni rabine yang batur. Ilok nyolong laki yang batur. La ilaha illallah. Ya pantes sira diterima. Yang perbuatannya sirane ora seono. Ya wis Mas, kin tulungan kita. Jaluk tulung. Iya. Jaluk tulung apa maning sirane? Ya sempurnakan kan kita ki masih gentayangan kini Mas. Ya sing kaya konon. Ari sira iki bentuke ning balung. Lamun sira pengen tak sempurna akan bakal tak pendem maring pribadine isun. Sekian Ya, siap-siap. Mas. Siap-siap bakal tak pendem maring isun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, jaluk diterima amal perbuatane. Silumankeun. Hiya. Allah, Gusti Pangeran. Anak-anak baik. Allah. Setan apa kini kau si mambune wangi. Ari sejene mambune bacin, arikin mambune wangi. Oh kuntilanak nyata-nyata. Kau si kaget setakane sira kuntilanak. Polisi yung dawat-dawat temen kini kuntilanak. Aja-aja repang sa isun. Hush! Manusia Iya isun. ajak ganggu ning tempat panggonannya aku manusia. Wahai bangsa neng siluman, sing saisune isun magulung sakti orang niat ganggu ning ketenangannya awakmu. Awakku panas kenangan manusia. Isun paham lan isun mengerti. Isun jaluk ampura sedurunge. Karena isun iki wong awam. Isun iki ora-ora bawakin panggonane sira. Jadi tulung bareng-bareng. Ayo suminggir sira jangan ngalang-alangi tumindak isun. Sengaja nantang sira. Wah, bongkanen sapa candak pebandane sira kuntilanak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Hiya! Kosim rinding. Paingan tanpa inget Pangsan yaku nganti bubar tatawuran Nyatane ada manusia Sing sengaja ngusik marang panggonane aku Nusa Isun Teja Sulaksana yen teja Wong becik sulaksana. anyar kang tinemu sapa sila Wahai raksa denawa, yen awakmu pengen ngawarui sapa saestu isun. Isun magelung sakti. magelung sakti ana gawe apa sila manjing marang tempat panggonane aku Raksa denawa, ya sedurung isun jaluk ampura maring awakmu. Karena pribadi isun yaki lancang manjing ana ning panggonane awakmu tanpa tak sadari dan tanpa disengaja.
Magelung sakti isun yen sira pitakonan sapaku penguasa naning tempat ieu Raksapati aku. sapa Raksapati bature Sekar Lembing. lo ilo ana maning bae Bukan durung weruh Raksapati bature Sekar Lembing. dadi sira sing gawe gegening jagat ampak kurang ajar sira kowe wahai Raksapati Iya. sekian tujuane isun ki pengen ngulati manusa sing gawe huru-hara ananing wilayah Cirebon. Gulati manusa kang gawe huru-hara ning Cirebon. Iya Magelung sakti isun aja diterusna ning segala tujuane sira balik ka maning yen kena tak inget marang aku. balik maning Raksapati tanggung gayae yen isun balik mulih ananing wilayah Cirebon. Lamun siraku kuning pandirane didi mene bakal tak untal balang aku raganira Magelung sakti. Ayo sok pengen jajal sing leban di Ajak umadiran sira Magelung sakti abong-abongan ilat ora bebalung rambe ora menengkot didi mene tak sawut petas kembunge mobrol sira ning ususe. ayo cacak coba Paingan tanpa ingat sira wani buka mata marang adepane aku sing gurih Magelung sakti. ayo cacak coba yen sira kurang Ladwala Magelung sakti isun lamun ia sira wong dijaya landik sura tunjukkan kening segala kemampuan sira Magelung sakti. gentenan Raksapati sekian ke tampanana ajian dampal tiba akan aukerakan ini Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hanya kepada Maula aku menyembah, hanya kepada Mila aku meminta pertolongan. Jalur kekuatan ya Allah. Allahu Akbar. Hiyo. Gusti Pangeran kalesan alas sejen karo alasan Toba duh apa maning gini ya pandeng sing pandengan kosi wong lanang mani garang kinyis-kinyis ya Kang masih Mas. kinyis senok enten anak gula ya mas toli sapa gini mas jaga Mas wong ganteng masih kaget gawa rombongan gini kayak balai spesial